Biar terus ae santai. Jero ape nak. Muyo ayo, dah. Saat ana kok alah sare kene kono ayo. Oh ya ada botol. Bos dari ora iku. Terus gagal. Kok cek rame terus. Iya, siapa wes? Motor siapa? Hancur. Duh, nanti. Oh, iya iya iya. Udah rata berarti deh. Wah, wah, wah. Ya ya. Dua mancor Lah apa sih? ledos loro bane. Ledos loro. Barang lu paham nih, lu ngerti ya, motor iki ana angine apa ndak ngerti. Kuwi nanggo motor cilik. Jadi karena sambangan anginan. Biyen aku anggere ngundurno motor iki padha swara tit. Ngenteni sak peke sik. Nek motor Eko iku Angin. ha nggih. Belum piye lah. Pemangane cepet. Jebule apa? Balik bedos. Itu piye jan yo. Nah, malah tambah satu suwe to. Cara bane panas. Paling nyantai, aku sih ngerti nyantai. Nyantai kok bedos bane ya berarti wis tas. Paling enak kerja ki nyantai, pikiran enggak panas. Proyek bendungan di sir ki sir. Tik. Randu Gunting, Kali Nanas Bluro Japah. Ya. Proyek bendungan. Tik. Kali nanas. Nah, Randu Gunting iki. Wah. Wis nyampe iki lokasine iki. Nanti buriku anu, Aziz. Jus. Ini padahal di benser jedok iki. Pak Mansur. Ini loro. Ledos loro. Jadi iso apik men ngono le. Tani ban serep kok plan. Oh, gini, dia dua siji. Gini anu. Gini sapa tuh? Din. Kan Fardin cuma siji. Nah, mobil sapa? Ana mobil. Wah, lemah watu. Apa padas? Ha nggih. Ada santos. Marem. Anjurane. Hello, Wapi. Hello, Wapi. Wape. Hello, Wilayah. Wapi. Ini tempat wisata tuh. Sing jembatan merah kae malah jos. Di Sing nang kono di jembatan merah ya. jalan. Jalan iki tuh. Gak jembatan iki, jembatan sing kono. Jalane kono kok kono. Oh, sing biyene. Aktif kok, aktif kok. Sing biyen kan kono. Jadi gone wah ngeri api. Mega proyek bendungan Randu Gunting Iki Japah. bakal kok wisata gede bakal. Wah nggih. Jadine jos. Kalau pemandangannya kita jenenge wong. Mega proyek iki.
Gantung motornya padet, akhirnya malah tetenan. Suwen wales. Ini sirkulasi ini mau. Nah, belum nggak masalah. Boom kan iso disirkulasi nih, les. Bodi dodol nggo pengaman.